Para adiyuswa, sasampunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Pon 11 April 2020 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak korining Yerusalem, korining Yerusalem. Matius 21 ayat 9b. Hosana kunjo ing putranipun Prabu Dawud, binerkahana ingkang rawuh awit saking asmaning Pangeran. Hosana wonten ing ngaluhur. Para adiyuswa, dinten Minggu 13 April 2020 minjang kita ngriyadinaken dinten Minggu Palma. Riyaya punika ngemutaken bilih Gusti Yesus lumebet ing kitha Yerusalem. Miturut adatipun bangsa Yahudi, saben ratu ingkang rawuh kedah sinambut kanthi sukabingah, kanthi mbekta ron palem lan pesta ageng. Milanipun tiang Yahudi nyebut dinten punika minangka dinten pondok daun. Gusti Yesus rawuh minangka ratu. Milanipun panjenenganipun sinambut kanthi sukabingah dening tiang Yahudi. Matius 21 ayat 9b ngendika, Hosana kunjuk ing putranipun Prabu Daud, binerkahana ingkang rawuh awit saking asmaning Pangeran. Hosana wonten ing ngaluhur. Pitembungan punika kinantinan ron palem ingkang dipun klebetaken, malah kepara njereng jubahipun minangka pratandha urmat. Nyata sanget rawuhipun Gusti Yesus minangka Mesias ingkang sejati dipun rantu dening sadengah tiang. Para adiyuswa, kita kaatak nderek ing riyaya punika kanthi kebak raos kangen lan sukabingah badhe kepanggih kalian Gusti Yesus. Kadosene tiyang ing jaman semanten anggenipun methukaken Gusti ing gerbang Yerusalem lan ngegaraken asta nampani rawuhipun Gusti ing kitha Yerusalem. Milanipun monggo kita sami mbikak korining gerbang manah kita, amrih Gusti Yesus saged lumebet lan makuwon ing manah kita, sarta dadosaken manah kita minangka dalemipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit dinten Minggu ngenjang kawula ngriyadinaken Minggu Palma. Kawula methukaken rawuhipun Gusti kanthi sukabingah ing satata gesang kawula. Monggo paduka ingkang nyawisaken manah kawula, gesang kawula, matemah gesang lan manah kawula tansah caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung lan berkahi. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang nembe nandhang sakit lan wonten ing pemulihan, kawula pitados menawi paduka mboten negakaken, ananging paduka badhe tansah paring kekiyatan ingkang linuwih. Kawula ugi masrahaken kawontenipun lari-lari kawula ing pundiya papan. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung, matemah para lari-lari kawula ing pundiya papan tansah mbikak manahipun, amrih paduka dedalem ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken gegayutan kalian program-program adiyuswa sae ing gereja klasis wonten ing sinode, tabloid adiyuswa, wasita adimonggo, paduka agem matemah sedayanipun menika saged nyagetaken para adiyuswa caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken pandonga lan pasambat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang sampun paring berkah dhateng kawula.
siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah semua adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga